Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم لي ولوالدي لأصحاب حقوق الواجبات علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم حضرة آبائه مهدي وذريته وإخوانه من النبيين المرسلين على كل أصحاب كل وتابعين وتابع تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين إلى أرواح أئمة الأربعة المجتهدين أصحاب المذاهب الأربعة مقلدين في الدين وإلى رشد الصالحين صوفية المحققين مشارق الأرض المغاربها بحرها وبلاد الحضرة الشيخ قطب رباني شيخ عبد القادر الجيلاني حضرة الشيخ الحسن الشاذلي حضرة الشيخ عبد النقشبندي حضرة الشيخ يزيد البسطامي حضرة الشيخ محمد البدوي حضرة الشيخ السكندري حضرة الشيخ الحبيب عبد الله بن علي الحدث الفقيه المقدم حضرة الحميد مغسل الشيخ معروف الكرخي أبو القاسم الجنيد البغدادي حضرة علي تسعة ولي صنغو مهي خليل منغلان شيخ الشيخ مرهد الكريم يا مرزوقي دهلاني مخرج أهل المرزوق ما جاري يا زمان جاري إمام يخرج مشعل ربايا الحضرة حضرة الشيخ بهاسم أشعري بهو مصب الله بشر شمس الحضرة يا شمس العارفين يا أبي حسين الحضرة بهرة عبد الفتاح يا خبير سراد يا لقمان حكيم يا محفوظ يا مستقيم يا تلجل المستقيم يا شرار بن شفيع عبد الرحمن يا لشدق من وجميع الأولياء لما خصوصا المقبور في دائرة العقوم Mbah Basyaruddin, Mbah Dimyati Senan Gunung, Mbah Darun Riyahman, Mbah Mansur, Mbah Hasan Mimbar, Mbah Langkir wa usulihim wa furihim wa azwajin nuriyati manidasam ilaihim andallah alaina min barakatihim wa karamati syul hadrati jami' abaina wa abaina khalatina wa min amadina ammadil baldah minal muslimin muslimat wal mu'minat nakhusan la ruh jadi jenazah wa sulihim wa furihim wa azwajin nuriyati maninda samilihim Allahumma gfir lahu marhamhu ma'afil hadrati jami'iman hadra fi hadal majlis hadratin nabi al-fatihah a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim khususan wa alifil kutubil lati ta'alamna Abu Hamid bin Muhammad Al-Ghazali wa Syekh Muhammad Nawawi Al-Jai wa usulihim wa furihim wa azwajihim wa duriyatihim man intasaba ilaihim andallah alina min barakatihim wa karamati sya'wan sya'ulillah lahumul fatihah a'udhu billahi bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim wala'allahu lan menawa kelakuan iku lam yapqa wus ora tetep min ajalika saking pati sira apa illa yaumun angin dina wahidun kang siji au nafsun utawa ambekan wahidun kang siji faqadir mongko ngirak-ngirakno sira hadza ing iki tekane ajal hadza ing iki
tekane ajal fi qalbika ing dalem ati sira kulla yaumin ing dalem saben-saben dina wa kallif lan maksa sira nafsaka ing awak sira asobro ing sabar ala taatillah ing atase taat ing Gusti Allah yauman ing dalem sedina fa yauman nuli sedina kang weneh fa innaka mongko setuhune sira iku lau qadarta lamun ngira-ngiraake sapa sira albaqaa ing tetep ana donya khamsina ing 50 apane sanatan taune wa alzamtaha lan netepake sapa sira ing wa alzamtaha lan netepi sapa sira ing khamsina sanah netepi as-sabra ing sabar ala taatillah ing atase ngabukti Gusti Allah taala nafarat mongkol lumayu apa nafsu nafarat mongko lumayu apa nafsu wastaqsat lan nulayani apa nafsu alaika ing atase sira fa in fa'alta mongko lamun nglakoni sapa sira dzalika ing mengkono-mengkono maksa nafsu dzalika ing mengkono-mengkono maksa nafsu kon sabar utawa taklifu nafsika as-sabra ala taat taklifu nafsika as-sabra ala taat farihta atau farohta mongko bungah sapa sira farohta mongko bungah sapa sira indal mauti ing dalem nalikane mati ing dalem nalikane mati farhan kelawan bungah la akhira to syadidan enten sing naut sae syadidan kelawan banget la akhira kang ora ana akhir iku maujud lahu keduwe farhan tapi wa in sawafta lan lamun ngendi-ngendi sapa sira to semaya sapa sira wa tasahalta lan gegampang sapa sira ja'aka mongko teka ing sira apa al mautu pati fi waktin ing dalem waktu latah tasibuhu kang ora nyono sapa sira ing waktu latah tasibu kang ora nyono ta ora ngira-ngiraake sira ing waktu akhire watahasarta lan dadi susah dadi nelongso sapa sira tahassuron kelawan susah temenan la akhira kang ora ana akhir iku maujud lahu keduwe tahassur wa indas sobah lan ing dalem nalikane wektu subuh yuhmidu muji sapa al qaumu qaum asura ing ibadah wektu bengi wa indal mauti lan ing dalem nalikane mati yaktika teka ing sira apa al khabaru khobar kabar al yaqinu kang yakin wala ta'lamunna naba'ahu ba'dahin wala ta'lamunna lan yakti weruh temen sapa sira wala ta'lamunna yakti bakal weruh temen sapa sira naba'ahu ing ceritane khobar ba'da hinin ing dalem sakwuse tutuke umur ing dalem sakwuse tutuke umur
wa in arsyadnaka lan wa idza arsyadnaka lan ing dalem nalikane wus nuduhake sapa ingsun ing sira ila tartibil aurat maring urut-urute wirid fal nadzkur mongko becik nutur sapa ingsun laka maring sira kaifiatas salat ing pertingkahe to carane salat wasaumi lan poso wa adabahuma lan pira-pira tata kramane salat lan saum wa adabal imam lan tata kramane imam wal qudwati lan makmum wal jum'ati lan salat Jumat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala'allahu lam yabqa min ajalika illa yaumun wahid. Wala'allaka sangat boleh jadi ajal kita niku hanya tinggal sehari atau satu tarikan nafas. Jadi terkadang umur kita niki hanya tinggal sehari. Sangat boleh jadi pati kita, kematian kita niki hanya tinggal sehari atau tinggal satu tarikan nafas. Mula krana pati niku tekanin dadak. Pati niku tekanin dadak mboten enten sing ngertos. Nggih, mboten enten sing ngertos. Mula faqadir hadza fi qalbika kulla yaumin, maka hadirkan di dalam hatimu setiap hari. Apa sing dihadirke? Nek pati kita niku kantun sekedhik. Jadi setiap hari lek pas manjing wektu esuk ngeten niki kira-kirakno mungkin patiku karek sedina iki, umurku karek sedina iki. Mungkin aku ora sampe teko wengi wis mati. Nek kita mancing neng wektu sore kira-kirakno pati kita niku bakal teko bengi kuwi. Kira-kira patiku ora sampe teko aku esuk. Nek kita enjing malih kok ndelalah si urip alhamdulillah, tapi terus kira-kirakno pati kita niku akan datang pada hari itu. Terus ngono. Iku makna faqadir hadza fi qalbika kulla yaumin. Dadi artine kita niki supaya tidak dikuasai oleh hawa nafsu, angan-angan kosong, supaya awak kita niku enteng tinggi ngibadah, kira-kirakno patiku cedhek wisan. Nek awake dhewe memperkirakan matiku ki cedhek karo aku, kita sudah tidak akan ketipu malih. Kita akan maksimal mempergunakan umur niku untuk ibadah. Ngono. Dados kira-kira nih kulla yaumin, setiap hari. Faqadir hadza fi qalbika kulla yaumin, setiap hari. Dadi nek esuk ngeten niki
Mungkin direnungkan di dalam hati, mungkin patiku sekarek sedina iki. Urung mesti aku engko bengi sik urip. Lek awake dhewe mancing wektu bengi kira-kirakno, mungkin patiku bengi iki. Aku mungkin ra teko sesuk-esuk dan seterusnya. Terus ngoten. Jadi dikira-kirakne ngoten iki wau. Kemudian wakallif nafsaka as-sabra ala taatillah yauman fa yauman. Nek wis awake dhewe ngirak-ngirakne patine dhewe niku cedhek, rumangsane kita anggap cedhek ngoten, terus paksanen awakmu untuk sabar melakukan ibadah kepada Allah Ta'ala. Paksanen awakmu. Jadi dipaksa awak kita untuk melakukan ibadah, melakukan dzikir dan seterusnya. Jadi wong niku dengan memperkirakan umure atau patine arep teko itu tidak menyebabkan umure malih cedhek nggih mboten, panggah mawon. Jadi awake dhewe umpama ngirak-ngirakne mungkin umurku karek sedina, apa sedina tenan ya mbuh. Yang jelas pikiran ngoten niku tidak menyebabkan umurin malih cendhek mboten. Umur iku panggah. Tapi manfaate wong niku memperkirakan ajale arep teko. Apa manfaate? Manfaate neng wong niku malih iso mempeng ibadah. Malih iso mempeng ibadah. Terus dheweke urusan donya rada berkurang. Krana rumangsa aku arep mati, aku arep budal ning kuburan. Akhire kesenengan-kesenengan sing ora enek manfaate kangge akhirat itu akan bisa diminimalisir. Beda lek enek wong niku puwede, wah aku sik enom, umurku sik suwi. Iki mesti ngibadahe kendho niki. Kon mempeng angel. Merga apa? Rumangsa uripe sik suwi. Mula niki cara tiang-tiang soleh supaya amalin saged kathah ngenten niki. Soale nafsu niku lek wis napa niku ngerti wah umurku sik suwi, dhek nyantai neke. Jak ngibadah ra gelem. Jajal ngeten iki umpama awake dhewe menghadirkan neng pikirane dhewe dina iki aku arep mati. Mungkin engko sore engko bengi aku arep mati. Kita mempeng ibadah di hari ini. Di hari ini kita akan mempeng ibadah, bahkan mungkin ora sempat ndelok TV, ora mungkin ndak sempat napa niku hura-hura. Krana apa? Dalam hati kita enek kesadaran aku arep mati dina iki. Tapi beda karo wong sing rumangsane wah aku sik suwi umurku. Aku sik 50 tahun kah, sik 100 tahun kah. Kira-kira pada hari ini apa yang dilakukannya sembrono. Kalaupun toh iso ngibadah paling sing pokok-pokok ngono tok, salat 5 wektu ngono tok. Ning ora iso nambah. Beda karo wong sing dalam hatinya menghadirkan umurku karek sedina iki. Dia akan maksimal. Hampir ndak ada waktu longgar kecuali digunakannya untuk bekal, untuk ibadah kepada Allah Ta'ala. Sehingga amale kathah. Jadi wong sing mikir umure karek cendhek niku ya umure panggah. Wong sing ngelamun rumangsa umure dawa ya panggah. Ing dalem umur apa lek rumangsa umure dawa terus dawa tenan ya ora. Apa lek rumangsa umure karek cendhek tenan ya ora. Panggah, cuman bedane teng mriki. Bedane
le awake dhewe memperkirakan faqadir hadza fi qalbik yauman kullayaumin la'allahu lam yabqa min ajali illa yaumun wahid au nafsun wahid. Le awake dhewe memperkirakan umurku karek sedina iki. Bener-bener ngenten iki awake dhewe pasti akan mempergunakan sehari ini untuk kebaikan. Untuk kebaikan. Ora sempat ngrasani wong, ora sempat nggunakne kangge hura-hura. Wong umurku arek sedina iki, aku kae luwangan kuburaku wis disiapne kae. Kain moriku wis disiapne kae. Ini pentingnya. Akhirnya nafsu niki akan tunduk, kalah niki mangke. Tinggi ibadah enteng. Jajal sak niki wong-wong sing penggaweane misale wayah mestine kuliah subuh akhirnya ndak kuliah subuh tongkrongan ning warung kopi umpamane. Umpama mereka memperkirakan umurku karek dina iki tok, kira-kira ndak mungkin nongkrong. Mesti dheweke kuliah subuh, mesti dheweke ngibadah, mempergunakan sedina kuwi kangge ngibadah ning Allah taala. Anane wong yo nyantai ngelakoni perkara sing kadang renek manfaati krana apa? Karena dia rumangsa umure sik suwi. Umure sik suwi sehingga nyantai. Mula bahayane tulul amal, rumangsa uripe sik suwi ngoten niku. Akhire ngendi-ngendi ibadahe sembrono. Alah umurku sik suwi tobat sok ae. Tapi wong sing merasa umure wis cedhek beda malih. Lek merasa umure pun celak, mpun cedhek mungkin karek dina iki umurku, beda malih dia pasti akan mempeng. Liyane bodho nyantai-nyantai dheke pasti semangat ibadah. Iki lho. Kalau setiap hari kita memperkirakan umur kita karek sedina kuwi, secara otomatis kita setiap hari akan mempeng ibadah. Terus ngono. Terus ibadah. Sehingga akhirnya kita akan dadi wong mulya benjing wonten akhirat. Niki utamane. Mula kata Syekh Abu Hamid Al-Ghazali, la'allahu lam yabqa min ajalika illa yaumun wahid. Sangat boleh jadi umurmu hanya tinggal sehari ini. Umurmu hanya tinggal sehari ini. Mula aja kok gunakne sing elek. Umurmu karek sedina iki. Au nafsun wahidun. Utawa bahkan umurmu mung karek saambekan. Mula lek wis ngerti kaya ngono, dos pun dikira-kirakno iku dalam hatimu, wakalif nafsaka as-sabru ala ta'atillah yauman fayauman. Maka peksanen awakmu, mumpung mergo umurmu karek sedina iki gunakno tenan kangge ibadah ning Allah taala. Aja sempat kok nggih ngrasani, aja sempat kok nggih gawe elek karo wong, aja sempat kok nggih nyantai-nyantai. Tigai perkara sing ora enek manfaate senajan ra dosa iku ae aja. Apa meneh gawe elek karo wong, apa meneh nglakoni maksiat, naudzubillah. Wong niku nek wis ngerti rumangsa umurku karek sedina iki umure mesti digunakne kangge perkara sing apik, minimal sing enek manfaate kangge akhirat. Tinggi nglakoni perkara sing mubah mawon iman. Tinggi nglakoni misal ndelok TV, hiburan sing tidak mengandung dosa, iku iman. Iman. Tinggi jagungan sing ora enek manfaate, iku iman. Mergo apa? Umurku karek sedina iki tak manfaatne bener kangge golek tambahan bekal kangge akhiratku ngono. Lah apa maneh ngelakoni perkara sing maksiat tansaya iman iku lek wong menghadirkan di dalam hati ini pun uripe karek sedilek. Tapi saman angen-angen lek kita niki memperpanjang pengelamunan kita, ndawakne pengelamunan kita, Pak. Ngelamun lek uripku sik suwi, wong umurku ki sik
50 tahun, atau sik 40 tahun, sik 30 tahun. Umurku sik suwi, ora-orane ya sik enek 40 tahun kasihan. Tobat keri-kerinane, ngibadah mengpeng keri-keri nyantai saiki lho. Akan begitu. Ketika dia memperkirakan umure sik suwi, kok tiba-tiba mati ndadak jeleput. Jeleput niku. Kadung ra disiapne bakno mati, jeleput niku. Luwih becik wong niku dihadirke ning atine aku dina iki arep mati. Akhire ngibadah mempeng. Dene ra sida mati, alhamdulillah. Dene ibadah wis mempeng. Sesuk yo ngono meneh, mungkin dina iki aku arep mati. Ngibadahe mempeng. Delalah urung tekan patine, ora mati. Ya alhamdulillah, ibadah wis kathah, sangune wis akeh. Ngono. Hari yang ketiga juga begitu. Mungkin hari ini aku akan mati. Akhirnya nopo? Mempeng ibadahe. Delalah sik diparingi umur karo Allah. Alhamdulillah, selama 3 hari digunakan untuk ibadah kepada Allah maksimal. Terus hari keempat, kelima, keenam, ketujuh, terus begitu. Setiap hari kon menghadirkan hal ini, kata Imam Ghazali. Terus wakallif nafsaka as-sabru ala ta'atillah yauman fa yauman. Itu keutamaane. Jadi wong sing rumangsa umure, merasa umurnya tinggal sekedhik iku ya ora ndadekne umure cendhek. Wong sing merasa umure suwi kuwi ya ora ndadekne umure malih dawa. Iku iling-ilingen. Iling-ilingen niku. Artine umur niku panggah. Wong ngira-ngirakne umure dawa lek jatahe cendhek ya bakal mati dadak ngono kuwi. Tapi rugi-rugine apa? Rugine lek ngira-ngirakne umure suwi bakno mati dadak biasane ndak persiapan. Biasane ndak persiapan, akhirnya mengko getun dheweke. Beda karo wong sing sudah memperkirakan iki umurku karek cendhek, ngibadah maksimal, persiapan tenan, kok mati tenan, ndak patek getun krana wis siap. Rapatek getun punan. Ngoten. Lah apa meneh ndak mati-mati? Ora mati-mati, disiapne kok orang mati-mati ya alhamdulillah. Berarti semakin banyak pahalanya, semakin banyak bekalnya, semakin banyak bekalnya. Ngoten. Niki metode supaya kita niku ndak diapeki karo nafsu kita. Lek mboten ngoten diapeki karo nafsu kita, halah nyantai lho. Nyantai lho, umurmu sik suwi, umurmu sik suwi, ngono. Nyantai ae lho. Umurmu sik suwi. Ora usah ngibadah ritek, ora usah ngaji ritek, kono cangkruk ono Nyantai lah, nyantai. Wayah jamaah ya ngono, alah nyantai lah, sesuk ae. Wah, akhire ndak duwe amal wong ngeten iki. Lek mati dadak ya remek wis. Mati dadak remek niku. Pun wakallif nafsaka as-sabru ala taatillah yauman fa yauman. Kemudian paksanen awak kita supaya nglakoni sabar, nglakoni ibadah menika. Fa innaka law qadartal baqa khamsina sanah wa alzamtaha as-sabru ala taatillah ta'ala nafarat wasta'sat alaika. Dadi ngene, kenapa kok kita dianjurke merasa umur kita karek sedina iki, Pak? Supaya nafsu kita niku kalah karo kita. Tapi nek jenengan ngira-ngirakne umurmu ki sik 50 tahun kas. Lek jenengan rumangsa alah umurku ki uripku ning donya ki sik 50 tahun kas. Terus jenengan berusaha meksa awak supaya taat, nafarat, nafsumu ki bakal melawanmu. Nafsumu niku bakal ngelawan awakmu. Wasta'sat, nafsumu niku bakal nulayani ning awakmu. Akhirnya kalah awakmu. Akhirnya ra gila iso ngibadah. Mula tulul amal niku elek. Ya Mas yo kenyataane hakikatnya wong uripe 50 tahun kas ning aja merasa umurmu sik 50 tahun kas.
iku engko ndadekne nafsumu kurang ajar. Ndadekne nafsu kita kurang ajar. Akhire ngibadah haras-harasen. Lho eneke wong ngrasani iku sebab dheweke rumangsa uripe sik suwi. Jajal lek umpama uripe dheweke meyakini mungkin dina iki aku arep mati, kira-kira sik sempat pengen ngrasani mboten? Ra sempat. Eneke wong mabuk-mabukan niku merasa karena uripe sik suwi. Eneke wong nyolong niku mergo rumangsa uripe sik suwi. Enek wong ninggalke salat iku merasa uripe sik suwi. Enek wong ninggalne jamaah iku mergo ngrasa uripe sik suwi. Enek wong iman sedekah padahal bondone kathah iku dhek merasa uripe sik suwi. Terus apa? Enek wong tongkrongan neng pinggir dalan ora enek gunane iku dhek merasa uripe sik suwi. Jadi sedaya perkara sing ndak apik itu munculnya kenapa? Karena merasa uripe sik suwi. Tapi njajal. Lek dheweke merasa uripe karek sedile. Uripe karek sedina iki, mungkin hidupku hanya sehari ini saja. Kira-kira sempat arep nyolong mboten? Ora sida. Wong sedina iki aku arep mati kok dadak nyolong. Sedina iki aku arep mati iki engko sore mungkin aku arep mati kok ngrasani wong, ndak sempat. Kok tongkrongan ndak sempat. Ninggalne salat ndak sempat, ninggalne jamaah ndak sempat. Lah mula teng mriki sebenarnya. Mula eneke wong lakoni maksiat, eneke wong wektune digunakne kangge perkara sing ora enek manfaate. Ini penyebab utama adalah tulul amal. Tulul amal iku apa? Terbuai nek uripe sik suwi. Mula dikatakan kali Imam Ghazali, fa innaka law qadarta al-baqa khamsina sanah. Nek panjenengan ngira-ngirakne umurmu iku sik 50 tahun kas. Terus jenengan maksa awake ngibadah ora bakal iso, mergo nafsumu pasti akan melawan. Alah sik aja mempeng-mempeng wong uripmu sik suwe ngono akhire nafsune. Tapi beda nek awake dhewe rumangsa pati iku teka sak wayah-wayah. Bisa saja hari ini aku akan mati. Iso wae dina iki ngurung sampai sore aku wis mati. Iso wae ngoten, iso wae dina ini umurku mung karek sedina iki. Iso, ora enek sing ra mungkin. Ya saiki bodo seger ngene iki, iso ae. Ada di antara kita yang dipanggil oleh Allah engko sore, enek sian. Mungkin ada. Kita ndak pernah tahu. Mula aja sembrono, ngono karepe. Kata Imam Ghazali. Lah. Jadi manfaate merasa umure cendek niku nggih. Merasa umure cendek niku manfaate iso mengendalikan nafsu, Pak. Jadi nafsu niki malih mangke ndak berontak. Dijak ngibadah mboten berontak. Mula jenengan ngen-ngen saestu. Eneke wong ngrasani iku merga rumangsa uripe sik suwi. Enek wong nglakoni perkara sing ora enek manfaate. Itu mergo awal mulane mergo rumangsa uripe sik suwi. Enek wong nyolong, enek wong tumindak sing boten apik maksiat iku mergo rumangsa uripe sik suwi. Mergo rumangsa uripe sik suwi. Tapi nek wong kuwi merasa hidupnya tinggal sebentar. Lam yabqa min ajali ila yaumun wahidun au nafsun wahid. Lek merasa ngoten niku pasti dheweke akan maksimal. Iki mumpung umurku karek sedina, wektu uripku karek 24 jam, aku kudu tenanan. Wektu 24 jam kudu tak gunakne ibadah sing tenanan. Dene kok 24 jam ora mati ya alhamdulillah. Mungkin 24 jam neh iki yang kedua ini. Patiku teko, aku kudu mempeng ibadah. Lha ngono akhire ibadahe apik.
kalaupun toh Allah mentakdirkan umure dawa, dia akan jadi orang yang mulia. Ngoten. Fa in fa'alta dzalik, nek awake dhewe gelem nglakoni ngoten niku. Jadi pertama memperkirakan umur kita niki mungkin rasuwi, ngono nggih. Mungkin rasuwi akhirnya awake dhewe niku ngibadah sregep, maksa awak kita sabar nglakoni ibadah, kok bincing awake dhewe mati, Pak. Farohta indal maut, maka kita akan memperoleh kebahagiaan ketika meninggal dunia. Farhan syadidan la akhiralahu, kita akan mendapatkan kebahagiaan sing wah luar biasa, kebahagiaan yang agung, la akhiralahu sing ora enek akhire, ora enek watese malih, ndak ada batas akhirnya. Biru'yati biru'yatika mahallaka fil jannah li'annaka qad ista'datta lil akhirah bil ibadah wa tahdhibin nafas. Jadi kebahagiaan yang tidak ada akhirnya niku nopo? Kamu akan melihat tempatmu di surga. Kamu akan melihat tempatmu di surga. Di surga biru'yatika mahallaka fil jannah. Kamu akan melihat tempatmu di surga Allah Ta'ala. Li'annaka qad ista'datta lil akhirah bil ibadah wa tahdhibin nufus. Karena kamu telah mempersiapkan dirimu untuk akhirat dengan ibadah-ibadah dan membersihkan hatimu niki. Iki manfaate. Jadi memang manfaate ibadah niku ba'dal maut, sause mati. Nalikane urip ora patek ketok manfaate, Pak. Jenengan ngibadah, jenengan sregep jamaah, jenengan sregep dzikir, jenengan sregep sedekah ketika urip ora patek ketok manfaate, sebab ibadah-ibadah itu manfaate ba'dal maut, sakwuse mati. Semono uga wong sing sembrono, wong sing maksiat ning donya ya ora patek enek masalah, tapi sok masalahnya akan muncul ketika ba'dal maut. Mula awake dhewe ngibadah niki orientasinya bukan untuk kebahagiaan dunia, tapi kebahagiaan akhirat. Mula nek awake dhewe iso maksimal ibadah wonten alam dunya menika, sok nek mati kita akan mendapatkan farohta indal maut farhan syadidan la akhiralahu. Kita akan mendapatkan kebahagiaan yang besar sing ora enek enteke. Tapi suwalike wa in sawafta wa tasahalta ja'akal mautu fi waqtin la tahtasibuhu wa tahassarta tahassuran la akhiralahu. Suwalike niki. Tapi nek kita niki ngendi-ngendi iku nyantai-nyantai ngoten lho. Alah engko wae ibadah engko wae. Soe. Wis sawafta. Lek awake dhewe ngendi-ngendi ibadah, menunda-nunda ibadah, wa tasahalta, awake dhewe gegampang ibadah. Kadung rumangsani uripe sik suwi, gegampang ibadah, nunda-nunda ibadah, ternyata mati teko dadak. Ja'akal mautu fi waqtin, datang kematianmu aibaghtatan, secara tiba-tiba mendadak mati. Nggih, mendadak mati, latah tasibu sing panjenengan kita ndak pernah menyangka-nyangka, rumangsaku sik uripe sik suwi kok mati. Kadung ra siap. Dos pundi? Tahassarta tahassuran la akhiralahu. Kita akan susah, akan nelongso dengan nelongso sing ora enek enteke. Dengan nelongso sing ora enek enteke. Nelongso sing ora enek enteke napa? Ya nerakane Allah Ta'ala, na'udzubillah ming. Niki lho. Insyaallah. Dadi kaya ngoten niku. Kula karek wong niku saling ingat mengingatkan.
Sak bejo-bejone wong sing lali isih luwih bejo wong kang eling lan waspada. Kita boleh berharap, ya Allah jenengan dawakne umur kula, silahkan dianjurke dungane, ya Allah jenengan dawakne umur kula. Tapi ketahuilah, umur itu tidak akan bertambah, tidak akan berkurang. Umur itu akan pas. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Nek mustaka titi mongsone menungso ndak akan bisa dijokne, ora bakal bisa diundur. Pun pas. Mula sing paling penting kita niki adalah mempersiapkan mawon. Mempersiapkan diri. Mula mumpung diparingi urip ngeten iki, lek wong sing wis mati-mati ngono iki ndak iso Pak nambah amal, wis ora iso. Dheweke nambah bekal untuk akhirat wis ora iso malih. Tapi nek sik awake dhewe sik urip ngeten iki, kita nambah bekal, nambah amal sik iso. Cuma aja lali. Aja ditipu, aja kena tipu karo nafsu kita. Mumpung sik urip, wong sing mati-mati kuwi lho. Wong sing wis mati ngono kuwi lek umpama dheweke diparingi kesempatan iso nambah satu amal mawon maremi ra karo-karuan lho. Tapi pun mboten saged, nek wis mati niku wis entek wektune ngamal. Wis entek. Wis ora iso nambah amal malih. Dheweke pun mboten saged. Lah alangkah tidak beruntungnya wong sing urip, sing mestine iso nambah amal, iso nambah bekal, kok ora digunakne kangge ngono. Kok ora digunakne kangge nambah bekali. Alangkah ndak beruntungnya dia. Mula wong sing beruntung niku al-kaisu mandana nafsah wa amila lima ba'dal maut. Wong sing cerdas iku wong sing iso ngempet hawa nafsune lajeng memperbanyak amal ibadah untuk bekal hidup setelah kematian. Niki lho. Pokok babe ngoten niku, golek amal. Nggih. Jadi teng mriki didhawuhi ngoten, lek sampai awake dhewe niku ngendi-ngendi masyaallah, ngendi-ngendi ibadah, enek kesempatan jamaah kok ora ndang kita gunakne jamaah, enek kesempatan ngaji ora kita gunakne ngaji, enek kesempatan dzikir ora kita gunakne dzikir, enek kesempatan sedekah ndak kita gunakan sedekah. Kemudian ja'akal maut fi waqtin la tahsibuhu. Kemudian ketika nanti datang kematian mendadak, baghtatan la tahsibuhu, yang tidak pernah kita sangka-sangka, akhirnya apa? Tahassarta, kamu akan menyesal. Kamu akan menyesal tahassuron, dengan penyesalan la akhiralahu sing ora enek enteke penyesalan itu. Wis ora enek gunane. Akhire teng Quran niku enten sing menyesali ngeten, ya lait enten sing laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas sholihin. Gusti kula jenengan undur pati kula sekedap mawon, fa asaddaqa kula tak sedekah, wa akum minas sholihin ben kula dadi wong saleh. Dijawab oleh Allah, la yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ra bakal ngundur patine menungso nek wis teka titi mongsone. Ndak iso, kasep pisan. Dijawab oleh Allah. Enten malih sing penyesalane, Rabbirji'un. Gusti jenengan balekne kula teng donya, la'alli a'malu sholihan fima taraktu. Kula mengkit ning donya tak lek jenengan balekne teng donya kula tak ngibadah sing mempeng. Krana urip kula wingi kula lali ibadah dateng panjenengan. Ora iso. Wong ning ngarep wis alam barzah. Mboten saged. Niku wong sing ning donya diparingi kesempatan amal ning ora digunakne ngamal. Enek kesempatan ngibadah ning mboten digunakne ngibadah. Akhire getun. Getun tok wis. Getune nang mburi. Nyesal. Enek malih sing penyesalane wong sing ora iman napa? Ya laitani kuntu turaba. Aduh cilaka tenan aku iki. Atukno biyen aku njaluk dadi lemah ae lho. Ya laitani kuntu turaba. Dadi wong niku lek mboten iman, Mak.
nek mbot ndak gelem iman. Akhire sok lek mati roh siksane niku pilih dadi lemah mawon. Ya laitani kuntu turaba. Lek dadi lemah ngono kan penak tidek-idek wong iku ora ndek enek tanggung jawabe. Tapi nek dadi menungso enek tanggung jawabe. Mula lemah dadi lemah didadekne kewan karo didadekne wong niku penak endi? Ya ndelok-ndelok. Nek wong sing ora bekale ra duwe, penak dadi kewan. Nek kewan ora enek tanggung jawabe. Nek kewan ndek enek tanggung jawabe. Nggih. Tapi lek dadi menungso enek tanggung jawabe. Pertanggungjawaban akhirat. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wonten surat Yasin. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim, pada hari ini kami kunci mulut-mulut mereka. Wa tukallimuna aydihim, tangan-tangan mereka kami napa wa tukallimuna aydihim, tangan-tangan mereka yang bicara. Wa tashhadu arjuluhum, kaki-kaki mereka yang memberi kesaksian bima kanu yaksibun. Maknane napa? Setiap apa yang kita lakukan benjing akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sing maringi saksi bukan lesan malih, lesan sudah dikunci pada waktu itu. Al-yauma nakhtimu ala afwahim, lesan dikunci. Ndak iso ngomong. Wa tukallimuna aydihim, tangan sing ngomong. Gusti aku mbiyen ning donya nyolong, ngomong tangan. Gusti aku mbiyen ning donya sedekah, ngomong tangan. Gusti aku mbiyen ning donya ngeplak uang, ngomong tangan. Wa tasyhadu arjuluhum, sikile memberi kesaksian. Gusti aku mbiyen ning donya ning kafe, Gusti aku mbiyen ning donya budal ning masjid, ngomong sikil. Seluruh anggota tubuh akan memberi kesaksian bima kanu yaksibun, terhadap apa saja yang telah dilakukannya. Itulah jenenge hari pertanggungjawaban. Nek pertanggungjawaban karo menungso gampang, penak diakali, Pak. Tanggung jawab menungso LPG gampang, kenek diapeki, kenek dinego, tapi tanggung jawab di akhirat ndak bisa. Nggih, lah niki babe kesana ngoten nggih. Iki ra meden-medeni lho ya, memang babe ngono kuwi. Iki babe wis medeni panjenengan. Tapi wong sing saged nampi insyaallah selamat. Allahumma. Iki untuk renungan kita ini loh. Disadari atau tidak kita bakal mati kok. Wis to. Ora pengen mati bakal sok. Cuma kapan waktune ra enek sing ngerti. Kula ya ora ngerti, jenengan ndak ngerti. Yang jelas mati kuwi iso teko kapan mawon. Cepet ya iso, rada lambat ya iso, ning muga-muga rada suwi ngono tok mongan. Muga-muga. Ning ya kabeh muga padha karo rezeki, mungkin iso dina iki aku oleh rezeki titik ya iso, rezeki rada akeh ya iso, rezeki wakeh ya iso, ning ya muga-muga kathah ngono tok. Dene rezekine pira ya terserah niku urusane Allah. Wis ngono tok kuwi. Sing penting setidaknya nek kita niki pun memahami ngeten niki, Pak. Setiap langkah kita iso golek ridhane Allah. Awake dhewe budal nyambut gawe niatono golek ridhane Allah. Awake dhewe ngucap golek niat ridhane Allah. Ucapno sing apik sing sekirane Allah ridho. Nek awake dhewe melangkahkan kaki kemana nek iso sing Allah ridho. Ngono lho. Kalau kita mengeluarkan uang sekirane uang itu akan bermanfaat kelak di akhirat. Kalau kita napa niku mempergunakan waktu kita sekirane apa yang kita lakukan niki enek manfaate bincing teng akhirat. Niku sing diharapkan itu. Ngoten, diharapkan itu. Pun wa indas sabah yahmidul qaum as-sura, pada waktu subuh sekelompok kaum memuji ibadah di waktu malam.
Wa indal maut nalikane mati ya'tikal khobar yakin akan datang kepastian keyakinan kita wong bejo apa wong cilaka wala ta'lamunna naba'ahu ba'dahin sungguh kalian akan mengetahui kepastiannya setelah kematian. Jadi wal makna wa inda sobah yuhmidu al qaumu surra bidhammisin wa fathir ra niku wal murad bidzalika at-ta'at fi dzalikal waqt. Jadi maksudnya wong sing gelem ngibadah neng waktu bengi pagi harinya dia akan dipuji. Wong sing gelem ngibadah neng waktu bengi enjinge bakal dipuji. Wal murad bidza at-ta'at fi dzalikal waqt. Nggih. Wal makna annal ibad alladzina ishtaghalu bil ibadah fil lail sorot ibadatuhum ilal hamdi. Jadi cara maknane saking dawuh niki annal ibad menungso kawulane Gusti Allah sing bengi gelem ngibadah sorot ibadatuhum ilal hamdi maka ibadah di waktu malam itu akan berujung pada pujian Allah Subhanahu wa taala. Di waktu pagi dipuji oleh Allah karena ibadah malamnya. Wawajaduha mahmudatan ibadai akan dipuji kama anna sairin fil lail sara sairuhum ilal hamdi wawajadu mahmudan indahum halatas sobah. Seperti halnya tiang sing berjalan di waktu malam, wong sing melaku neng waktu bengi kuwi iku akan berujung pada kesenangan di waktu pagi. Kenapa? Li anna sair fil lail yatwil ardo. Perjalanan malami bumi dilempit. Sebab seperti halnya ibadah malam niku ya ngono akan menyebabkan pujian di waktu malam. Maknane niki sebagai motivasi kagem kita. Ibadah bengi niku penting. Dan ibadah bengi ya salat tahajud, ya salat kita belajar ya Allah. Kadang akeh laline nggih. Pokok arep turu bengi diniati bismillah aku engko tak salat tahajud ngono. Diniati, dine kok tangi-tangi jam 5 ya wis bene. Lah piye meneh? Sing penting wis dini nyati, ngono lho. Ning lek tangi jam 3 ya berusaha tangi. Lek memang arep turu diniati bismillah engko tak tangi bengi. Lah ndelalah tangine niku wis subuh ya bene. Bene ngono lho. Dadi sing penting niate wis hasil ngono. Ngoten. Sing penting niat sing apik. Kula niat dalu napa ibadah dalu niku ageng manfaatipun. Nah, wa indal maut nalikane awake dhewe benjing seda, Pak. Lek awake dhewe sok mati nggih, bar mati, ya'tikal khobar al yakin akan datang kematian, akan datang kepastian kepada kita. Al wadih ay fi annaka tafrahu bi husuli ridha rabbil alamin au tahzanu bi wujdani sakhatihi. Lek awake dhewe mati baru kita yakin, eruh tenan awake dhewe termasuk wong sing bejo apa wong cilaka. Muga-muga wong bejo, amin. Lek saiki awake dhewe ra eruh, sampean bejo apa ora? Mbuh. Kula bejo apa ora? Mbuh, saiki ra eruh. Ruwe kapan? Nek wis mati. Lek wis mati baru awake dhewe akan eruh tenan. Wa indal maut ya'tikal khobar yakin akan datang kepastian, kejelasan ai fi annaka tafrahu. Apakah kita ini termasuk orang yang beruntung dengan memperoleh ridhonya Allah Ta'ala ning swarga, atau tahzanu, atau kita akan susah karena mendapatkan kemurkaan Allah
itu ngertine kapan? Sakwuse mati. Lek saiki ra roh. Saiki ra roh. Kepastiane ndak roh. Ning kur muga-muga ngono tok saiki. Mula sakniki yang kita lakukan nopo? Lek wis untuk mengetahui padha karo ngene lho, Pak. Enek bocah sekolah. Napa niku? Enek bocah sekolah, aku sok rapote ranking piro ya? Aku sok munggah kelas apa ora? Ketika dhek isih sekolah ra roh. Tapi roh-roh lek wis nampa rapot, baru munggah kelas apa ora? Ranking 1 apa ranking 45? Iki mbuh iki. Ngono lho. Lah awake dhewe ya ngono. Wa indal maut, nalikane mati baru akan terbuka semuanya. Kita ini termasuk beruntung apa ndak? Tapi tandane ngono kuwi, wong sing ibadahi tenanan, insyaallah tanda lek dheweke bakal beruntung. Wong sing ikhlas tanda lek dheweke ibadahi, tanda lek dheweke iku wong sing bakal beruntung. Wong sing atine resik tondo lek dheweke niku akan beruntung, tondo mawon. Nggih. Mula teng mriki awake dhewe kewajibane mumpung ning donya niki pertama resik ana ati kita. Aja duwe kebencian kepada orang. Jangan punya niat untuk mengganggu orang. Jangan punya niat untuk menyakiti orang. Nggih. Nyakiti kewan mawon ndak oleh apa meneh nyakiti wong siji. Niato. Terus niato gawe apik karo sekabehane menungso. Gawe apik karo sedaya makhluke Allah taala. Ar-Rahimun yarhamuhumur Rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Imam Sibli diangkat derajati gara-gara welas karo kucing. Imam Ghazali diangkat derajati gara-gara welas karo laler. Nek awake dhewe welas karo wong kaya apa? Wong. Terus nek awake dhewe welas karo wong sing gelem ngaji kaya apa? Awake dhewe welas karo santri kaya apa? Itulah. Awake dhewe welas karo wong sing jamaah kaya apa? Awake dhewe welas karo wong sing ahli ibadah kaya apa? Wong welas karo kucing mawon diangkat derajate. Mula awake dhewe niku nek umpama diparingi rezeki karo Allah, aja lali bantu tempat-tempat ibadah. Diniati welas karo wong sing ibadah. Welas karo kucing mawon diparingi kemuliaan. Apa meneh welas karo wong sing jamaah. Apa meneh welas karo wong sing gelem ngaji sak pinunggalane. Itulah kemuliaan. Wa idza arsyadnaka ila tartibil aurat. Imam Ghazali dawuh ni setelah aku menjelaskan kepadamu tentang urut-urutane amaliyah falnadhkur, maka sekarang aku akan menjelaskan kepadamu kaifiyatas sholah, bagaimana carane sholat sing bener. Sholat niku enek suratan dohirotan, bentuk dohir ya centak centuk ngono kuwi Pak. Tapi enek suratan batinatan, enek bentuk batine, khusyuk, tafahum sak pinunggalane mengki dibahas. Aku akan menjelaskan kepadamu tata cara sholat sing bener. Tata cara poso sing bener. Poso niku ya ngono, enek posone wong awam. Posone wong awam sing penting ramangan rangum B. Ngono tok posone wong awam. Enek posone saumul khusus. Posone wong khusus para wali, di samping ramangan rangombe jaga panca indrane saka maksiat, mripate ra nyawang barang maksiat, lesane ra ngomong sing elek. Nggih, kupinge ra ngrungokne barang sing elek. Sak teruse iku posone para wali. Jadi di samping ora mangan ra ngombe, anggota tubuhnya panca indrane dijaga saka perkara sing haram. Dhuwure malih saumu khususil khusus. Para nabi, posone para nabi niku njaga panca indra amma siwallah, njaga atine saka sakliyane Gusti Allah. Jadi para nabi niku 24 jam eling Allah. Kok sampai menggok titik mawon ndak eling Allah, batal posone. Iku kelase posone saum khususil khusus.
Lek awake dhewe paling kelase wong awam, sing penting ora mangan ra ngombe. Kadang ya sik ngrasani barang. Nggih. Kadang sik ngrasani, kadang sik nyawang sing elek. Wis disadari kelase posone dhewe ngono. Mula kalau Imam Ghazali, setelah ini aku akan menjelaskan kepadamu tentang tata cara salat sing bener, tata cara poso sing bener, adab-adabe salat, adab-adabe poso, adabe dadi imam, adabe dadi makmum, adabe salat Jumat sing bener ki piye akan saya jelaskan, dan insya Allah besok adabus sholah akan membahas masalah niki. Muga-muga kita sedaya diparingi Allah Ta'ala keselamatan dunya lan akhirat, diparingi kemuliaan dening Allah Ta'ala fid dunya wal akhirah, dipun welasi kalih Allah Ta'ala, diselametke kalih Allah Ta'ala. Muga-muga awake besok diparingi ridhani Allah, dilebokne surgane Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Shalli ala sayyidina Muhammad ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zaujatina auladina. Allahumma rzuqna ilman nafi'a amalan sholihan maqbula. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Na'udzubika min su'i. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Katen kirang langkungipun nyun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.